Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konco-koncoku, kali ini aku akan critakake tentang Ramayana. Jadi Ramayana iku salah sawijining karya sastra Hindu kang isih dadi ketembangane masyarakat Jawa. Crita Ramayana saka panulisan Valmiki ing basa Sanskerta. Lan katahe uga dipunsesuaikan karo budaya lan agama Jawa. Sawijining dina ing kerajaan Mantili ingkang kerajaane Bapak Ibu Rama Dewi Sinta yaiku Prabu Janaka, dekne ngadekaken sayembara sinten sing saged manah ingkang sae ajeng didadekaken mantu. Salah sawijining pesertane yaiku Prabu Rama lan Prabu Rahwana. Amarga Rama manahe paling apik, ia iso menangke sayembara kasebut lan ngentuke Dewi Sinta dadi bojone. Bariku Dewi Sinta diboyong menyang Ayodya. Sawise Rama entuk bojo, Prabu Dasarata kepengin ndadekake Rama dadi ratu. Nanging bojone sing nomor 3 yaiku Dewi Sarujuk ora setuju amarga wis janji yen anake bakal dadi ratu. Mulane Rama didhawuhi lunga. Adine Rama Laksmana kepengin melu. Dadi Rama, Laksmana lan Sinta lunga menyang alas. Ing Alengka kuwi kerajaane Rahwana menehi kabar yen ana wadon ayu. Jadi Rahwanipun ndang goleki wong wadon mau. Kasunyatan putri mau jenenge Putri Kalamarica sing bisa ganti wujud apa wae lan bisa ngrubah wujud dadi bocah cakil. Ing alas Dandaka, Rama, Sinta lan Laksmana isih ngembara ngertosnipun Rahwana lan Kalamarica melu ing alas lan ngincar sedagodoni Sinta. Kalamarica ngrubah wujud dari Kijang Mas ingkang godhoni Sinta. Sinta deloki Kijang Mas kasebut langsung ngongkon Rama kanggo nyekel Kijang Mas kasebut. Nanging Kijang kasebut malah mlayu ing jero alas. Lan Sinta jaluk Rama kanggo ngoyak Kijang mau. Lan Laksmana tetep karo Sinta. Nanging Sinta nesu amarga Laksmana ora melu ngoyak Kijang bareng Rama ing jero alas. Akhirnya Laksmana nuruti Sinta supaya ngoyak Rama ing jero alas. Wedi karo keslametane Sinta, Laksmana gawe bunderan kanggo Sinta supaya Sinta tetep slamet. Sawise Rahwana teka, Rahwana jajal nedaki Sinta lan jajal kanggo nimbus bunderan. Nanging Rahwana ora mampu nglewati bunderan mau. Akhirnya Rahwana merubah wujud dari Brahmana tua supaya bisa narik perhatian Sinta lan jaluk sedekah. Dheweke nyedaki Sinta lan jaluk sedekah amarga rasa mesake. Akhirnya Sinta menehi sedekah Brahmana tua mau. Nalika Sinta lagi ngehi sedekah, dheweke ditarik metu saka bunderan lan digawa kabur karo Rahwana. Bariku kedadian perang antar Manuk Jatayu lan Rahwana. Ananging Manuk Jatayu kalah lan Rahwana lunga gawa Sinta. Sawijining dina Rama lan Laksmana metu lan ketemu karo Manuk Jatayu sing wis kejet-kejet. Jatayu nritake kejadian mau karo Rama. Jatayu akhirnya mati ngerteni Sinta diculik Rahwana. Rama lan Laksmana semedi kanggo ngentuke cara nyelametke Sinta. Banjur Rama ketemu Anoman sing nulungi Rama nyelametke Sinta lan Rama diajak ing guwa Kiskendha. Ing kono omahe Anoman. Ing gua kuwi Anoman duwe kanca antarane yaiku Subali lan Sugriwa. Wong loro kuwi padha sakti lan padha seneng karo Dewi Widyawati. Akhirnya cah loro kuwi tukaran kanggo ngintuke Dewi Widyawati. Pas cah loro tukeran, Rama lan Anoman teka deloki tukaran kuwi Anoman ngusahake nyegah Subali lan Sugriwa. Nanging amarga ra iso nglerehi cah loro, akhirnya Anoman kongkong Rama kanggo manah salah siji ing antara wong loro mau. Lan Subali kena panas kasebut lan akhirnya mati. Sugriwa isih pengen ngutarake niate karo Rama yen wonge arep melu nulungi Rama nyelametke Sinta. Anoman mulai nyelametke Sinta. Wonge jaluk sehelai rambut sing arep diparingi ing Sinta kanggo bukti yen wonge bener-bener sing arep slamete Sinta. Lan Subali kena panas kasebut lan akhirnya mati.
Sugriwa isih pengin ngutarake niate karo Rama yen wonge arep melu nulungi Rama nyelametke Sinta. Anoman mulai nyelametke Sinta. Wonge jaluk sehelai rambut sing arep diparingi Sinta. Kanggo bukti yen wonge bener-bener sing arep slametke Sinta. Ing Taman Argasaka ing Kerajaan Ngalengka, Sinta dikancani karo Trijata keponakan saka Rahwana. Nalika Rahwana jajal bujuk Sinta supaya mau dipek bojone, nanging Sinta ora gelem. Nalika Rahwana jajal bujuk Sinta supaya dipek bojone, nanging Sinta ora gelem. Lan nalika Sinta dhewekan Anoman mlebu ing Taman Argasaka kanggo nemoni Sinta lan ngekeke rambut Rama ing Sinta kangge buktikake nek den bener-bener Rama kangge nyelametke Sinta. Nanging Indrajit anak saking Rahwana ngerti tekone Anoman. Dekne ngusahake kanggo nangkep lan dikeke ing ngarepe Rahwana. Akhire Rahwana mutuske kangge bakar Anoman. Persiapan dilakoke kanggo bakar Anoman. Akhire Rahwana mutuskake bakar Anoman. Persiapan dilakoke kanggo bakar Anoman. Waktu iku pembakarna saudarane Rahwana nglindungi Anoman sing ameh dibakar Rahwana. Nanging niate iku ora berhasil amarga dialangi kala Kumbakarna. Nalika pasukane Rahwana bakar Anoman, jebule Anoman ora mempan dibakar karo Geni. Malah justru Anoman ngrebut obor Geni saka tangane Rahwana kanggo buntute lan Geni kuwi digo dolanan Anoman sadurunge bakar kerajaan Alengka. Pasukan Rama mendungkali sing cedhak kerajaan Alengka, saengga pasukane Rahwana ora bisa apa-apa. Jadi perang antara Rahwana lan Rama kedadian. Kumbakarna mati di panah Rama nalika ngawangi Rahwana ngalahi Rama. Indrajit melu ngawangi Rahwana iku mati sisan. Akhire kedadian perang sangit antara Rahwana lan Rama. Rahwana mati dipanah karo Rama lan deknen dicepit ing gunung. Sakwise menang ngalahi Rahwana, Rama ketemu meneh kaliyan Sinta. Nanging Rama curiga karo kesuciane Sinta. Sakwise diculik karo Rahwana nganti suwi. Akhire Sinta bakar awake dhewe kanggo mbuktikake kesuciane. Nalika Sinta bakar awake dhewe ternyata Geni ora mempan bakar awake Sinta. Iki mbuktikake yen Sinta isih suci. Lan Rama percaya lan nrimo Sinta meneh. Rama lan Sinta akhire urip tentrem lan bahagia.